Nadyan wujud temong peksi agawe taline brantah masuk Pak Eko masuk Pak alus manis tur hati Mas Ari piye Dik ndah nom-nomane biyen ya lah jabang bayi nomor-nomane aku ngerti aku kaya amleng ngono kuwi yo lah beda ngungkuli ngungkuli iki biyen rak mandorku to Dik nek nggih nek muara karang ki mandorku mandor anggere malam minggu ngono ki wis napa karaoke ilang sembuh pokoke sing sae nggih sing ngoten niku lho Pak nggih hiburan nggih menika nggih sakniki nek ngersakaken hiburan saged menghubungi kula menika oh iki mudah-mudahan Mbah Kirno engko nek arep hiburan karo iki ya Mbah wis tenang ya Mbah nggih kalih kula gratis mawon nggih wes lenggan kula lana golek isi podang jenah Rin aja mbok ganggu mboten kula iba bunga ngatiku nyanding bisa dadi tamba langgame sembah nuwun Pak Kirno matur nuwun mboten nderek nglanggam sekalian monggo oh nggih nggih sembah nuwun monggo Dik Syar ini esuk awan ning omah wis ora krasan keluyuran nang goleki sing tak sayang Manjen
sampun kepareng pun aturaken bawadipun Pak Wiknyo.